Oke, iki ning kene berkumpul apa domek apa iki? Rong pembukaan ding. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel Pawa Reva Salwa. Iki ape masak-masak. Kayak dik nane. Wis go blender kayak nek kemangi ning kono. Kape tuku sego jagung ning ndi? Maaf ya. Nang Tumbas. Lega nggo sego beras. Juga campur enak. Dia campur kok ndekne. Po barang. Timpangnya campur. Kurang-kurang. Ndi mentoke? Pengen rica-rica iki. Terus sisan sak pitike iki dirica-rica ndak wis. Ngono bingung guys ngentek banyu kae. Bawon masak. Iki wis wong iki ndek punya kon mek mentok iki jam piro? Ten mek mentok iki. Nggo masak-masak iki. Nginti iki. Telu kok. Ndek punya mek udan terus ah. Kira iki? Iki. Telu bro. Mbah, 200. Iki tuku iki. Ndek punya barang mandek barang gene mundir sih. Lagi nek pitetan doke ayo. Dah yo, engko sisan delokno kok. Doke. Ya buru, nang doke. Iki sisan delokno kok enek loro cocok. Iki sak percil-percile delok sisan. Oke, engko dilanjutne piye keseruane. Mudine turu piye? Oke, mudine. Ndah yo. Keseruane engko dilanjut engko neh. Oke, iki ape golek-golek. Masuk. Pintunya. Enak wonge ora? Mak, jalo. Ya. Iki ape njupuk serai. Nah. Lho, dong jeruk. Dong jeruke mek ning ndi? Ton. Dong jeruke ape mek ning ndi? Ngene kuwi enek ora? Guri kono. Jeruk apa sing dulu? Sekarang. Ora, dong jeruke sing enek loro ngono ki lho, tumpuk. Wis dhuwur. Mek gibuk semi enek ora? Mek sak kuwi yo, sak ngisore, aja mbok ketok ngono tok. Sak ayote. Heeh. Nah ngono kok kuwi. Letoy. Endi letoy? Kuwe nok letoy. Saya sisan. Kok ape mati nih? Iki balen-balen mangen nek lagune modine piye? Oplak lagune ra pateni. Aku Wis ndang ramban aku pengen bleh pitik aku iki wis modin pitik tak bleh lak. Kang gembuk engko. Ndi wis dibleh purong? Capek diblese. Lho, wis bubuti iki. Kowe lagi teko ibu-ibu ngewangi ngono. Gawe lah. Ben ora enek kanggone. Iki kajembok werlare Gus ya kantil. Apa? Kare didhewekno sisan ora melok kantil. Mbok brepno lare iki yang ora resik-resik. Iya, bolak-balik. Iya, tukul nasi. Iya, lek karo omongan tukul neh. Iya tenan kok. Tukul iki cilik engko. Dhewe. Roh dhewe. Ini pitik tukul nang Rizky. Rizki. Iya nyeng sampai ditukul. Pak suwi. Ndeng keki. Tak ngewangi ngono ya. Ben gak ngene-ngene kita. Wis bar ketok-ketok iki mang gak tak syuting wedine copyright wis ketoki ape godhog sik. Wis dadi wowo iki. Dadi ketoki sik iki. Mang wis diresiki ning kono, wis digok ning kali. Iki karek godhoge. Jadi aku tak tuku lombok. Buka ning ndi? Pak Bayan. Hah? Ini Pak Bayan. Seneng iki lho. Jebol ning atasan sih.
Hah? Bayan karya. Aku kali ya. Bayannya siapa? Kayak apa? Sarang iki. Godok. Kamar mandi lah ya. Di. Lha iya kuwi. Iya, kocan nenek. Ben masuk iki. Cong, sana cong. Sorry. Wo, meh. Yo, kemaleman yo. Kurang. Kemaleman kan. Ya kene yo, butuh roh. Oh, Iki ngenteni banyune sat, bar iki langge iki engko apa nggih bumbon barang. Iki dioseng gongso. Dioseng apa gongso? Lah ucap gampange piye? Ya ora apa-apa. Ya duduk ketok. Aja diketok. Mas, peteng. Penting wonge. Saya tak nyeplok. Wong aku ya keluar. Ketua iki. Kowe sing ngomong yo. Ngomong apa? Kayak syuting gak ngomong ya? Wis ngomong kok. Kok masa ora pegel pe ngomong. Ya mbok yo ngene iki mek apa? Wis tak dono wek. Lah terus. Enak maling mang jeri. So. Tadi itu. Ini ketua. Iya melibat kabeh kena iki pasangin. Ora Nah, iki apa nggih bumbon, nggih sambel engko. Biasa mangi anane yo. Yo. sing nyuting ki yo, dadine gak patek omong yo umume. Ngomongane kan rakakan dur. Cerepan. Lah repa mbok feca apa mbok nggo apa? Oh, alah kuwi iki sing anu mare laris kok. Ora laris. Halah, iki bocah nek blendes. Lomboke iki kurang apa ora? Enggak. Engko kurang. Ora. Kan kok mbok tambahin merica barang. Aku dan perah. Aja nangis to. Aja nangis. Aja nangis. Mbok kedelengi cah. Ya bener ya. berapa kok tak jenenge sare. Kok ora rasane. Cek ngocok mau. Ora ketok. Ditemplek oh. Iya. Oke, tak syutinge godoke mang ditinggal iki godokane piye iki? Gak ditunggu iki. Iki godokane iki sik digodhog. Nanti banyune sat pokoke. Godoke. Golek wis mateng, karep mangan kok tak syuting neh. Pasukan banyak. Oke, engko dilanjut lagi. Iki proses blender iki wis ada nasar yo. Jam 3 wae. Siji. Otak-otak ra apa ya? Oh yo, ngono ae. Pateni sik. Lah sing nggo sendok apa piye? Nak ketumplak. Nah. Nah, Mati ora mati ora. Kan rame. Mati ora mati ora. Mati ora. Mati ora mati. kurang kok banyune. Banyune kurang. Gue banyu ae. Banyu. Oh. Kayak banyu. Kayak banyu ora kolot. Kayak banyu kok ndi lho serius. Zeri sithik. Tak ada apa piye memang. Oga akeh, Mbah. Ki piye bulan apa? Ngiwo. Ya. Engko lek nutup kenceng tenanan, ben gak muncrat kabeh. Tambah iku sithik lombok-lombok brambang yo. Kurang kebak. Kurang kebak sing duwe kok. Duwe kurang kebak kok. Wis. Kurang kebak, Dik. Nduh. Yang blender nih. Loh, wes iki. Nanti ceklek. Nah. Nah. Muser ki wes ki rata ki nggo. Wes rata ki nggo. Wes lembut. Buat digoreng lembut dulu. Oke.
Lah piye le? Ojo nangis ocur. Ojo nangis ta ke marai ngono. Lho. Mang modine ning ndi, Je? Kayak juga bawang. Ora kok. Oh iya, Din Mudin. Kene dhewe ning kono iki mau apa? Kalau yang bagian Joko iki. Ning diadani kok. Langgarmu ora mbok adani iki piye? Jogo sing tenanan guling kingko. Wis medhok kita ya. Nganti sate. Wis medhuk iki. Wis jogo ki ya. Yo ndeke. Karek kowe. Di mang blenderane kae. Hah? Iki. Halus ki timbangane ngulek. Ki akan banyu. Ora, wis engko nek digoreng gampang. Oh iya wis manut. Aku ora kokine kok. Kokine kae. Maling. Maling. Maling mentok. Ndek bengi sih. Nyaute di bengi iki. Heeh. Oke, engko dilanjut neh. Oke, si kene dalan bertuku kene Mbak Nana mang lali gak tak syuting. Tuku kunir ambek jahe. Ini dalan. Berbalik neh. Oke, engko dilanjut neh. Kowe mek godhong gedang aku rambut jak. Apa? Jak aku aku balik kon golek-golek kok. Ya pucuke rambut ketok. Wis marai malah. Duh. Piye lah iki? Mang kenapa gak tunggu Mbah Dami? Mbah Dami cek turu wonge. Di wis entuk. Wis tuku nang Mbak Nana kuwi, Bang. Mbak Nana. Tidak omahku. Lah Mbah Dami cek turu tak gugah ratane. Ajab lah iyo. Wis ning kono. Hah? Lek Jumat. Lek Jumat. Wis gak roh ya wis diam aja. Iki wis puasa sampai kuwi wis medhuk ya. Wis medhuk, wis apa nyubuhne apa juga. Ora lek. Lho. Anu nemu kono. Tak wile ya. Dulu ya punya gede ini. Tau bro, undur sithik ora apa-apa. Undur sithik. Ndik gede. Ya gula abang iki, Mang. Barungno ora apa-apa. Plongosan. Ya. Loro iki loro, plongo siji ae plongo Siji ae. loro. Rujak ya kakak. Lagi malah. Tengah wes. Ini biji kok. Biji kakean nih deh. Biji kakean nih deh. Dioseng-oseng. Duh ketumplak. Jane mau ya? Ada kene sitok apa piro? Sitok plongo kabeh. Belum kok. Ning kono lho lah. Cokot lah. Ini kasih gosong kok. Iki wis mani yo. Edan kuwi konsolane. Terus sangkare di. Coba saya kecil sangkar. Ayo. Kesurupan ya. Nah, iki kabeh. Dong jeruke. Iya. Niki enten godhong. Lah aku lho kabeh, Duk. Ojo kakean goblok kok malah pahit. Jarine ku wis tak beceki. Sanane serene wis dicuci. Sorene sitok ae aja agak pahit lho malah bengko. Lah seberapa ini cuma kan. Jadi niki dimplongke kabeh niki. Iya, aja agak. Jeruke gak mbok belah. Ora diganggu jeruk ngono lah. Sore godhong ngene kok. Ya, iki kabeh. Dur wis. Plong. Wis sok. Sok kabeh. Yo. Emang ini aja langsung kono aku mati. Lah, wong sak meneh nek ngingeti tok. Kita enak. Iki merem-merem iki. Sampai beni saiki gak apa-apa. Benine ning kono gak usah. Gak, tuh lebur ae. Iya tre, benine kuwi sithik. Oke lho. Drun. Wis tak sampai beni saiki. Tenan ora iki? Iya to. Bro, malah peto cagi. Up. Dadi anu iki, tolong cekel besok kan semua. Sok kabeh. Ya sok kabeh. As gompleng wajane. Sok kabeh. Oh, Oke. Walah. mandi tenan. Mandi tenan iki. Bumbune kurang tak. Lho iki kecap ya? Janggel. Terus sampe, Bro. Udah nek kaca dulu.
Rencana Mas kira Sitok. Sita ae. Jajal sik engko nek jajal sik engko nek urung pedes kayak ini. Kayak kecap siji ora apa-apa. Kok separuh. Ora usah. Ora lesis. Lesis ya. Apik ngene ya. Pedes ngene ya. Resepnya ya. Banyune langsung hilang kok. Ini langsung hilang. Tapi ini. Ya ke sithik ora apa-apa. Ben ana ngono. Engko nek segone nek wae enak. Kelepatan drone. Apa? Siduke kelap. Ora Jawa nek delok dhuwur kene. Yo. Engko cidok. Gila ira. Jablas. Kok nek iki Ojo. wis iki kok. Panas iki. Iwak umpannya ra ontro. Kemanginya ambil. Manginya. Sembok matane. Anu engko. Sekali sik. Alum. Alum rapopo. Gurine yo. Seger-seger. Ya kok yo alum meh Mas. Nek gak pengen alum dikalap. Maksudnya amblas. Ora ketok kok. Ketok. Waduh. Ya. Nek iki cemplung iki. Jejer sitok lho. Dan Ora ngasin opo ora Uyahe wong dikeki. Foto. Ora wis. Nek moto ora pengaruh. Micin kayak sithik ora apa-apa. Moto. Dikei uyah barang. Bangeten. Alah irene asin-asinnya ngene iki. Pedes tok gak mau wekelen malah. Hei, Iki nek uyah ora nek sing nyelek yo ora dikuyah. Nek kene wis loro ijo iki, Bang. iki rondok peteng iki. Tak kene flash ta. Rasa iki. Ora dikek uyah Dik. Wis tak kei flash iki. Di foto. Masuk akeh harus blok. Lah ya. Saya sih yo ora kok. Yo kandhani kok. Lali-lalinan. Karek wong iki. Ora Mas. Nek Bang bumbune mbok iki. Kepet tak wis. Kene majene ngono lho. Majene. Wis. Lah iki ngekek uyah apa-apa iki. Kok asinen teh. Ora lah. Bias bias kok. Semangine kecil kok. Sampai bulet sih. Sake gelar ae, Bro. Nggih. Yo. Sak itu sih. Sak juga nih. Iki lah hasilnya. Gak sih. Wah, jos. Wis asin to apa? Asin. Wis. Asin. Asin beda. Asin mbak asin beda ya. Sego wis inuwak iki. Kasinen iki. Ora. Iki kasinen. Jos tenan iki. Ketua iki gimana sih? Ngomongnya asin mergo. Ambek sego wis Asin beda. Kakang kemangi. Ora. Ngono njeluk tambane. Yo demong. Hilang nih. Iki kurang kok. Kurang malah. Kudune iki rong mene yo. Iki kok mimpes. Kasinen. Ora. Ora ambek sego jiyo sih. Mereka ngomongnya wasin ngono. Yalah. Asin. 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 Arep mangan adune tok, Cak. Kan adune ora iwake. Nek Pak. Kuwi opo? Pecah. Alang-alang kok. Wis dikoe Pak wis rawatan. Suket gajahan sapi. Tak wis dawane. Alang-alang lu dilokno iki. Rawatan tok iki. Wis, Urung ngopot cah. Wis telesu iki. iki wis kroyok sakene bener kok. Ayo gelar sak. Bener sih. Wis Endi yo? Endi sak? Sak endi ye? Iki tak gelar sak sik. Nah iki wis noto segone. Sego apa iki? sisa ya, apa? Iya, ora ono. Iki sego jagung. Suwek iki kotor kabeh engko. Si Toto. Lu ketua mau kemana ketua? Maling sih. Gak budal ngaret malah. Rey ngaret. Man sih. Mangan sik. Lak selaku danan wong sudan sih. Orang. Wis tambah. Saya kulon gitu lah sedang nanti deh lah. Engko kamerane tak kayak gini. Lorku dolokan. Aman iki kayak kono kamera iki. Uang. Ini rokok kami iki. Oh. Wis Iki selendengan.
Tik. Akhirnya sikut tumpang sak pira kancing yo penaga. Wes ora. Mboten saged. Geblak HP-ne. Ya wis wis. Isane wis ngene iki. Tak kon numpangno iki lho. Mboten ketok, mergake HP-ne mboten ngene. Kan jengking. Wes. Iki yo wis Mangan. Kok aku sih sok. Saya tak iso. wis. Tapi ku Bismillah kayak sing modin iki. Iki modene. Modine. Ketua. Ketua modin. Jelali modine. Kok foto tapel. Engko kan ngono kan dijebok. Oh, gampang editore wis Sopan wis. Jin-jinan. Ya, iya. Sopan. Sowen. Hipster kok bengi ya. Yo kok bengi. Karena ada ngopi kan jelas. Tenangan ngono. Lho, ayo ditungani sih. Iki Ketuane. ketua. Alah delok ora dongan-donganane. Lah yo wis. Bismillah. Sama-sama kita doa. Semani le. Ngeblur ya.